Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bergabung kembali di channel yang kinclong, pinuk, dan real ini. Dalam video kali ini, Pak D mau berbagi tutorial cara ujuk-ujuk untuk genduri atau selamatan megengan puasa. Apakah yang dimaksud dengan megengan puasa? Suatu misal seperti ini. Umpamanya besok hari puasa ke-1 atau hari ke-1 bulan Ramadan. Jadi yang disebut dengan hari megengan itu ialah H-1. Adapun yang dimaksud dengan genduri atau selamatan megengan puasa adalah selamatan untuk menyambut datangnya bulan puasa atau bulan Ramadan. Nah, simak selengkapnya video kali ini. Jangan lupa untuk di-subscribe, tolong dijempol, serta tinggalkan komentar apabila ada sesuatu yang ingin Anda tanyakan. Nuwun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Poro rawuh, poro sesepuh, poro pini sepuh, kulawan adi sepuh. Bilih panjenengan sami ing wedal punika dipun aturi rawuh lan makempal wonten dalemipun Pak Jodombleh menika. Boten namung Pak Jodombleh sak keluarga badhe nyuwun donga pangestu, inggih punika donga pangestu ingkang wilujeng. Ngawali ngono bilih ing wedal punika Pak Jodombleh sejo ngedalaken ambengan amal sodakoh arupi jenang sepuh memuli dumateng ibu bumi bapa kuwasa bapa Adam ibu Hawa ingkang manggen kiblat sekawan gangsal pancer. Pramila saking punika para sesepuh, para pinisepuh lan para adi sepuh dipun suwun anyekseni. Ingkang saaturan muli metri kintun dongak dumateng para leluhur ingkang sampun kundur ing jaman kelanggengan. Mugi-mugi para leluhur punika sageta pikantuk papan panggenan ingkang sak mestinipun, sageta mapan wonten dunungipun, lan mugi-mugi sageta tinampi sedaya amal kesaenanipun duk nalikane jamanipun tasih gesang wonten ing alam donya. Lan mugi-mugi para leluhur punika sageta dipun lebur sedaya kalepatan lan dosanipun. Pramila saking punika para rawuh, para sesepuh, para pinisepuh lan para adi sepuh kula aturi nyekseni. Ingkang salajengipun pinangka Pak Jodombleh sak keluarga badhe anatepi lan nindakaken kewajiban rukun Islam ingkang kaping sekawan bilih ngancik wulan siam Ramadan ing dinten benjing. Mugi-mugi Pak Jodombleh sak keluarga sageta anglampahi siam kanthi kahanan ingkang wilujeng tan wonten rubeda punapa-punapa. Mugi-mugi Pak Jodombleh sak keluarga saged anglampahi ibadah siam ing wulan suci Ramadan saged sak wulan nuntuk. Pramila saking punika para rawuh, para sesepuh, para pinisepuh lan adi sepuh kula aturi nyekseni. Kejawi punika Pak Jodombleh sak keluarga anggenipun ngelampahi ibadah siam sak mangke, mugi-mugi saged dipun tampi kersane Gusti Allah lan dipun akoni umate Rasulullah. Pramila saking punika para rawuh, para sesepuh, para pinisepuh lan adi sepuh sedaya kula aturi nyekseni. Ingkang saaturan bojeng kuat nyumerepi danyang pekarangan ingkang dipun panggoni Pak Jodombleh sak keluarga rinten kulawan dalonipun. Mugi-mugi Pak Jodombleh anggenipun manggen wonten ing pangpan panggenan punika tansah pikantuk wilujeng, wilujeng saking kersane Gusti Allah, wilujeng saking punika ngantos sak lamunipun. Pramila saking punika para kadang rawuh sesepuh, para pinisepuh lan adi sepuh sedaya kula aturi nyekseni. Ingkang saaturan jenang sengkala anyang kalani mugi-mugi Pak Jodombleh anggenipun nglampahi ibadah siam ing wulan Ramadan benjing tansah tinebihna sekataing sedaya kala tansah sumanding lan cedakno kawilujengan. Wilujenga wiwit menika ngantos saklaminipun wilujenga saking kersane Gusti Allah kemawon. Pramila saking punika para rawuh, para sesepuh, para pinisepuh lan adi sepuh kula aturi nyekseni. Mekaten anggenipun kula matur mbok bilih wonten klenta-klentenipun. Pramila kula nyuwun ngapunten ingkang tanpa upami. Wasana cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.
Semoga apa yang Pak D sampaikan dalam video kali ini bisa Anda pahami dan bermanfaat serta menambah wawasan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.